Yakin wis sik. Kowe cuma sampe sem kok. Aku lali cara nih gini omelet kok. Ini dicampur ambek endok atau bulat gini-gini. Begitu loh. Rahasia ini. Di bagian ya lagi diaduk dulu. Mencipil ya. Baleni kowe nek mergawe. Jadi kowe masa iki sering disentaki ambek dadi lho, men. Nah, sebenarnya iki ya wajar iso jeneng kamera iki enek laline tak ngono jago. Bola-bali ngomong ngono. Ayo, tapi dia gak ngerti-ngerti lho, men. Alah yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ding sore. Saya Joni lho, saya wedi bakalan ke segmen sing lanang masak sing wedok maca. Oh iya maca. Ganti le. Selesai Indonesia. Ya iki mergo kan akeh apa jenenge? Akeh rekomendasi dari Rekomendasi. Diganti Ini Mas. Ya, masih pengen ngene. Oke, sing wedok digenti maca. Maca. Selanang masa sing wedok maca. Mending sing wedok sik le, sing wedok maca selanang masak. Mas, Wes mulai lah. Ditunggu beliau konten selanjutnya. Saiki awake dhewe bakal masak-masak. Apa masak iki? Omelet. Omelet. Ya, bumbune apa enak? Bumbune iki ya bawang bawang, seledri, uyah mesti, Ya. roiko, Kecap. micin, endok, Ya. dan mie. Ya, setelah masak awake dhewe bakal diapakno, Pak? Bakal dibagi-bagikan. Dibagi-bagikan iki, Pak. Ciraos. Sak temen wong. Ya, sampai bang. Dan saya awake dhewe langsung masapin. Oke. Aku dhewe lele. Rotel aku lho, rambut aku lele. Dari kapan, Mas? Mas ya, masa-masa kita mulai. Nah, oke bro, iki awake dhewe langsung mulai menggodokkan mie. Ya, omelet iki jarene iki bumbu dasarnya apa ya? Omelet itu ya iku toh. Sebenarnya panganan paling sederhana. Juga sederhana sih. Mie telur. Ini direbus bagi digaya be telur. Sebenarnya nek sing origi apa sing basic-basicnya sing biasa-biasa yo gak usah campuran apa, cuman kan biasanya wong divariasikan, enek kecap, saus, enek kornet. Kuwi carane makan. Carane makan kanggo kecap, kanggo saus. Yo, tapi yo enek sing langsung dicampurin no. Langsung ono. Enek. Ambil omelet apa kok omelet? Apa jenenge? Mine iki awake dhewe bakal nanggo mie bakso, Bro ya. Mini iki tenan pura. Iya. Iya. Sebenarnya ono sing kadang nganggo mie sedap tapi mie sedap kan wah tinggal pekewo. Ya. Ya muga-muga bergaudan. Soal iki cuacane cepu dan setar lagi mendung. Terus hujan. Kira-kira dino iki. Bisa jadi iki rendang mau digel. Lah kuwi. Garo gimana? Tak bisa diprediksi. Heeh, saiki cuaca gak iso diprediksi. Allah. Langsung kan pengendali apa kita. Nah, iki diwangi apa Wes, Le. kan nogok lho ya. Nah, iya. Di wes ngeri ya. Pengendali api kita ngeri, Bro. Dia sudah sertifikat soko Avatar Eng. Ini udara le. Nah, ya suko ya. Gede pilah rambopane orang ra gede lah piye lho iki. Walaupun rambopane wong tuane boyo gede. Oke. Waplok iki. Apa dikaploki wis yo. Cerek keras, Bro. Wes le. Kopi yo, kopi yo. Dadar kok terus mine di pedoti. Pesonan del nenek del. Wis ora dhewe pedhok keri gini dah ora? Ora. Kayo. Ki proses nganu men. Ngirisi godhong bawang. Soalnya ki godhong bawang iki sebagai peran penting juga kanggo Apa ben? Ngopiin ndi? Ning kene. ya gak engko ada nek iki kon ditamburi sithik-sithik ngono pe. Nek mbok kene kabeh kan gak cukup pi. Kowe sak durunge kok wis tau ngene iki nok ya. Wis aku biyen nek ketoke ning omah Mas yo. Sebenarnya iki aku nek weteng lesu nih kadang ngomah iki mulai ngopi ngono iki kan weteng kadang lesu yo. Heeh. Lah delok panganan kok wis ketok gak mood ngono kadang gawe ngene iki. Dienggo cemilan nek ape turu. Soale terus terang aku nek weteng lesu iki gak iso turu men. Dadi ya kuwi kudu weteng wareg. Omelet itu emang instannya nek semisal digawene kayak anggo mie sedap nih. Jadi sak Iya, bumbune dilokno. bumbune Nah, iya. dilokno cita rasane. Tapi kita tidak pakai mie sedap tapi pakai mie bakso. Nah, diolah. Tapi lu nek mini kita kowe bumbune ora nganggo kecap saus. Apa yang nek rasane? Kecap saus le. Iya ora nganggo kecap saus. Lah itu nek kecap saus. Tapi sing wakil. Lah kok nek ngene nek pancen mie sedap kan nek bumbune. Piye? kecap saus. Mune ben kecap. Kok ruwet iki karo kecap. Waplok iki ngono ngomong.
kakan wis mulai becare kakan kena keluk. Gopak. Oh, aku ngerti lah kenapa aku sakit didel. Saya kan tak turunin gini ki ya. Sebelumnya kan aku pengendali ki. Ayo. Oh berarti apa? Kan keluk ya aku. Utangnya kelbone keluk lho. Efek samping lho. Samping. Patake anyep. Terus sampe Ini ngono lho. Ki diwae dikocok men. Dia mas soalnya wis tak kayak uyah, tapi gak kesuting. Ki diwae dikocok. Gak usah akeh-akeh, engko berarti ikine dicawuk terus iki lho. Ijo-ijone dicawuk. Dilepokno kene dikocok. Ki ndoknya nganggo 3 kilo tok. 3 kilo. Mine nganggo sakmene lagi. Ayahnya kita menyemplungkan ini. Lho, urung gua pilih. Wes lele, mau bikin go ngono lho ya. Yang semplung aku ya, nyakli. Kita main air-air Bang. Kan aku rusak le. Kita cemplungkan saja guys, cemplung kabeh yo, pas yo paling yo. Masuk kabeh le, sok kabeh le. Pas pe. Lagi gede lho. kabeh le. Ini gede pas. Banyaknya kurang apa kuwi? Apa bayi? Wah, ini omelet bro ya. Jadi awakmu sing ngerti resep omelet apa jenis sing Omelet. yo khusus awakmu sing pengen apa jenis sing iso masak omelet yo dengan racikan tanganmu sendiri komen iso bumbu apa wae. Jadi tim sur iki khusus kanggo bumbu tim super dhewe. Dadi engko bumbune dikei kecap itu. Terutama kecap dhisik. Lho. Iki kurang anune, Bro. Apa mine? Banyune tapi Ini kurang. ambane sampai rong itu. Iya, aku tak kabeh biar gak ndun gawe ini. Oh enggak ya kita kabeh. Pat pra. Dua sok ngono, Pak. Kowe kok ngono. Burine wedi lek kowe le. Ayo wedi lek. Nah. Andar, kabeh kok dibek kowe kok. Iya. Wis borong lagi. Wes. Wes kene tunggu 3 hari. Ben kok tak? Ya cara mono bunder-bunder koyo Iki iso lumpia, kok lumpia apa bala-balan lho. Temen Ki dan kita saatnya menceplungkan daun bawang dan seledrinya buat untuk ana ijo-ijone dan mempercantik. Wes, soalnya engko kurang engko nek wedine. Gak usah banyak-banyak. Penting ana ijo-ijone biar ketok ayu. Ben enak. Biar enak juga iki yo salah satu enak rasanya juga yo, kuat rasa juga. Iki memang wis tak kero iko wis dikai uyah jaki juga. Wis saiki karek nunggu mie dan ready dicemplungkan. Untuk tidak menggemblok akhirnya minyaknya. Dikai terasaran iki apa? Kertas minyak men yo. Iki kertas minyak emang tuku tapi sing sesuai cetakan iki gak enak ternyata emang takok ibuke. Kira yo motongi. Iki karo ngenteni kae mini. Iki kok dadi ngene. Ben ae rasa bapak-bapakmu. Kemarin kan wis dadi tak melipat kabeh. Biar enak rasa pedesnya juga diirisi brambang lalu bawang, lombok. Iki jere biar enak piye, Bin? Bener rasane murid kan dari mayo nganggur malah. Gimana kan dari mak biar enak rasane Anak gila pedes sih. sih. Ngungkur dan dia besok Coba lah. Minuman jaki ambek Nafa kuku apa? Saus. Kuku saus. Weh, gua jadi lo, pas apa lo? Mandali mie. Aku sebenarnya rasa getir-getir sih. Nemor-mor beles. Juga masalah sih so pindahin di rumah. Cuman kan ya kata ini Kan tapi bang gua ben kalau sih udah nambah peti packing ini dulu. Yo. Sekarang proses ngangkat, Bro. Kuat murah lagi. Sini. Gak kuat lagi le. Sini. Ini ra kuat lagi. Kita sih tidak apa-apa. Kowe kok kono lho, Pak? Genine maju ke rene lho. Apa le? Kenyo jadi aku. Enggak. Lah. Kuat iki muat murah. Kuat. Iki lho muat murah iki. Muatnya muat. Makor.
Kus beran. Iki karena meh goreng. Genine masuk dikelongi. Ben gak gede-gede. Jeros. Dengan dilebok kene tuh ini. Kira, apa ya? Udah lulo. Iki pas bro karo suasanane ya, Bra. Barudan barudan mangan mie. Ora kowe enak kok. Ya, Bra. Mie tak mie pedes. Karo ngono lantunan ayat suci Al-Qur'an. Wih. Iya. Ada le kalian jangan. Loh. Nah yo, Bu. Yo mbok pilih cek. Bisa kita ngono dhewe, mesti salahno gitu. Kayak wae apa tadi V. Yakin wis sik. Kok cuma sampe sem kok. Aku lali cara nih gini omelet kok. Mie dicampur ambek endok atau bulat gini-gini. Ya, mie campur bedok ning kono, engko terus di ngene, di lagi segoro kono. Enak durian nek. Ngene lho. Iki sebenarnya ngene lho, Man. Iki dicampur. Tiga kakek. Dilebokno kene. Dilebokno kene. Terus diudek ngono lho, Men. Seperti itu. Terus dicetak. Ono Mas enak. Ya aku tangan resik men ya. Langsung ke tangannya ya. Rawi. Oh, alah opo, resik opo. Ya bar ngirisi brambang iki. Orang sing ngerti tangannya menungso le. Ya ora ngerti tangannya menungso berarti nek goreng rasa tangan, terus sikil. Saiki oleh. Tangan kutok sama. Ya bener. Bisa aja jadi bang. Wes yo. Wes cukup enggak? Wes. Ya. Panas soalnya. Men. Ada ini. Gede Ini kepanasan man. Ada Pak, Pak. Ada hijau loh. Ki entong kok jane mainnya kok. Sendok kecilian man. Kilo. Ya kuwi kok. Cepet tenang. Aja gede-gede ve. Kan mainnya tipis. Tipis aku takkan ve. Ku matengmu timbang mubadir. Nikane wah lucu banget sih. Ini lo penting dia roteh no. Oh, rata kok terdiri sih ngono maksudnya. Iya. Ngono ya apa-apa. Ini kepanasan tak telong ya bang. Anaknya. Genine kepanasan man. Genine kepanasan. Ini kepanasan. Oh ini kan dia. Jadi cukup lah kayak nafak wis nganggo cukup nampan. Jadi semakan. Apa? Genine kegedean. Genine kegedean man. Cilek kosong itu. Wis pengandale apine wis nyetekno ngatur genine. Mah mati lek ini buah. Ini mau duduk-duduk ale. Ini mau duduk-duduk. Nyak jerane gitu apa. Terus saya gosok urung dulu ki sing misal wah kena buleke purah main nasi nih. Iki wis none ngene. Bukile ana. Yo wis mati. Iya. Mau kesuwen. Iya jadi duduk sampai kene duduk. Duduk yo ki percobaan ki demang gak aku sampai saus nih. Tapi berhasil ki yo. Sampai dulu. Rasa seperti Saya dulu berkarositos ini aja. Cedek Pak. Ngapain ngawur nih kan minyak? Biasa adus minyak. Patus minyak iki cipratan luwung lagi pupuku mulus dhewe. Pupu gudiken kabeh lazim pupu lho. Wajar wong lanang iki ora gudiken main iki. Ajare mulu. Jare mulu. Lah wong lanang kan mulus dadi lontong. Ngono lho. Seneng motor tapi bautnya dikali motor. Kel. Iki dek ngono. Oke, jadi persiapan kedua itu kayak kecap karo saus. Iya, ki sing dikecok Iki bisa. wis kotor. Kakan praktek. Enggak. Ini kira tanong ini no. Kira tong ini. Ojo ngaten tengah tebel. Engko ndek Tapi menurutku sausnya rata men. Guys. Iki
Iki guys genine sedengan iki men. Ngusin-ngusin acun Bu. Wes dintani sik beracur iki jajal ngicipi sing gak gocek kecap saus. Enak no. Enak le. Enak lho. Muni ngono lho. Sinoto genine aku mari. Enak. Ini percobaan men yo. Jono. Panas men. Tak jajal iki. Senata gini sapa? Gusti Allah lagi iku nglangkai Gusti Allah. Noto le. Enak. Ora sing Oh, kok sampean njaluk? Jaluk Cek, cak pecak. Ngomong kok. Kau. Nah, cuma ini kan urus kayak caos kecap gitu kan. Rasanya piye? Gue mesti gue yang next lah enaknya. Gue enak. Ping, aing. Panas ya kan? Le. Masa ini mau anjane cara panas kok mbanjani lho. Lah iya. Kayak panas. Oh iya, asmat lep. Oke Mas. Ah. Tenan pra. mana ya? Ada kecap terus malah enak ketok ya. Kerang tahu kan mangan omelet. Mas lek kok kayak kecap Mas mesti enak iki. Masa kowe iso, kok masa orang tahu mangan. Masa tahu mangan omelet. Orang tahu lho. Lah makane dijajal to. Panganan-panganan sing aneh-aneh ini ya. Lho, aneh piye le per? Iya maksudnya iki. Iki panganan zaman SMP per. Hah? Zaman aku SMP wis kenal iki. Yo cuman aku TK mangan. Wih, iya. Ini ki nek ape dibagekno dijajal sik. Iyalah. Enak dibagekno nek gak enak pangan dhewe. Tahan dhewe ya. Gusti. Kita pakai kecap bro. Kita apa? Caos le. Jelas ki A1 ki. Piye rasane? Kok Nah yo. bar iki aja akeh soalnya ngene iki lho, malike angel kandel. Yo. Bar iki sithik-sithik ae soalnya malike kangelanku gosong. Iki rada gosong. Kita tidak akan pernah tahu no jika tidak dicoba. Iya. Wes ki karek lagi dibalik berarti ngenteni garing. Jajalin. Omelet. Kita tahu mangan omelet urung? Halo, jalina. Ndang, lho. Omelet, Umumnya tahu tapi jajal yuk. ndang. Iki gak kene lembut lerane apa-apane. Nah dijajal. Iki lho. Heeh, bener. Sak gorengan. Nek Bu Iris ning geden. Sik, Pak. Kapan doyan iki mesti tujune. Pakai bermula Pak. Guyu. Jangan. Kayak endok kayak ini. Ya emang ngono. Ya pas. Doknya mau gimana? Izin tas. Aduh, pedesan men. Pedesan. Loh. Sik. Kok lanjut, Mas? Lah kok ayu malah podo. Iki lho. Rahasia iki. Di bagian ya kan diaduk dulu. Ngincipi le. Makanya masa ini cari kameramen bro. Orang cari kameramen. Jelas. Entek. Enak kok ngincipi aku. Wih, samono ora ngincipi ying. Tester we. Jadi cuma masak minake belum ora enggak ternyata enak. Nah. Jadi layak dibagikan. Nah. Kayak pengen le. Oleh. Yo. Hop, dulu hop. Wes, Nah yuk duduk. Lembah piye? Tapi enak. Iya emang enak. Nang klo jakeh. Enggak apa-apa. Kau apa sing iki? Berarti kalau udah berbagi gitu. Di situ kan jakeh nah. Nyandak pura aku. Ngandak lah. iki jajal gorengnya saidik-saidik menawa hasilnya lebih good, lebih bagus. Nah, Pela jak ini buku arana jak. Kecil le, timbangane brangas. wes sudah tidak kono. Dan diirisi cilik jangan salah buntel lah. Dirisi cilik-cilik le. Iya piye lah mikane koyo ngono cah. Lu ya. Ben menghemat waktu. Di sini ngeracik, sini godok, sini packing. Dan wis sini packing. Ayo Mas Aing packing. Yuk. Kecilin murah. Kertasnya masih dulu. Sebenarnya gak gosong weh. Ini karena wis dicampur kula apa saus sampai Kecap. kecap. Jadi ngono ya? Untuk ngene warnane. Ini sebenarnya gak gosong weh. Duh, piye, Pak?
Ayo kudu di review. Enak. Gini. Enak. Takaran ngukurin piro? Pak piro? 3 apa? 3 iris. 3 iris sak piro? Ini kurang nih. Ben warek wong. Mulai grimis yo. Grimis, Bro. Cobi, Mak. Ini tak di Cuma kamerane toh. Mengapa di sini? Omelet. Ini kok panjang-panjang? Apa, Mak? Gondeng-deng no? Ini serati gosong nih. Kok kayak ini? Yo ora seradi ki encen digosong no. Ya Allah seno. Wes tau jenenge wong manungsa ora luput kesalane duduk senene aji cek iki kalau malah. Terus nyake kurang mak ngene kok gosong. Napa geni gede. Gedean geni. Anu wajan ku digosong nah. Kok raiku? Tambah Ya ojak cekli ojak niki. cak kowe aja mangan ae kok lek dames cak. Wah, ini plat ini kita. Ini apa le plat? Omelet. Melet. Omelet. Omelet lah lah iya lah. Gak tahu ya dames enggak ini iki. Enak-enak iki acara. Halo. Ngeracuk obat bro gini bro. Ya ket mang istiqomah lho. Ngeracik le. Iki. Tanpa racaanku jelas kira dadi. Lho. Untuk cekel surprise lho. Ireng kok kakean Nyek jelas iki. lele. Brak-brik. Kita bayi dok sak cedok ya. Susu le jangan balik kok. Iya dudu balik kowe sing tak walik kok iso sabar nopo. Wes kita anu. Mas iki sing gosong karo campur sing gak gosong Mas. Biar rata. Delok kene no. Bola gosong lagi. Iso gini. Balik iki. Aja dibagino sing gosong. Pangan dhewe engko. Iya. Iki wis sing kepiro no? Gak ngitung iki aku. Heh? Tuh paling. Sok mutusi tadi yo. Anggap ae pitu ngono kok etok-etokan ngarep kamera. Oh, iya lho. Ya sing senengane settingan. Iki yo iki. Dadi konten iki Tim super ora tau mare ngono iki. padahal cacah iki ora tau nek semare jadi ngono iki tapi dhek mbah semare mbah sapa iki. Mancing ya settingan. Nah, kata iya. Nyek. Nanti settingan le. Iki kurang piro, Gas? Iki sak bas komen. Iki diracik karo supernet. Jane nek sing rasa iki rada bahaya. Lho, Wes lele. memang kurang Masak iki kabeh kok kabeh ngono. Iso. Sabar, Bro. Tak gawe kabeh. ndelok to. Dadi ini ireng. Olah kecap ambek ngono kan ngene iki bae. Jenenge ireng. Kecap le. Kecap sak ton. Lho, akeh kecape iki. Kecap sekilo. Oh, alah jajal yo kecap iki lho ning banyu. Pak yo ireng warnane. Ping keseling. Hah? Tak. Terbiasa aku kayak gitu. Tukang bungkus aku itu. Soalnya dia mah sing gosong, jadi gak di adai pangan dhewe. Oh, nanti sing enak iki sing tengahe ngantek kering ngono lho. Heeh. Sing rada gosong-gosong to. Nek tengah cek telesi piye lho. Enak. Tapi menurutku kurang asin saiki. Iki ublek-ublek pencitraan apa tenan Jak? Nyek le ora tak rusi mati gini le. Nah, mulai drag jok. Menawa tak record ngene terus kayak bobo. Biasanya ngono. Biasanya ngono. Ngono ki ngamuk. Ngono ki men yo nek ndek pas utek-utek gak di-record ki ngamuk. Mureng-mureng lho. Caca salah. Sing biasane salahno Mas Ayi. Aku dibully le Dadi ngawur. dadi kowe Mas Ayi iki sering disentaki ambek dadi ngono men. Ah bener iki ya wajak iso jeneng kamera ki enek laline tak ngono jak. Bola-balik ngomong ngono. Ayo, tapi dia gak ngerti-ngerti ngono lho men. Lho to meneng ae to. Piye kon piye? Lho. Ya senok ngapane syuting le. Ora apa iki mergawe kok seno mergawe kok. Memang bar mergawe kok. Super kok yo. Ganten wis super kok. Heh, seno mergawe kok. Piye? Ora aku pengen nyuting le, pengen nyuting.
Minta ying. Nek paling terakhir wi. Gone bisa ki yo. Lho, ternyata sak akeh wi. Ngejake mine. Wis oleh sak meneh, Bro. Kan 20 barang. 20 bungkus paling ana. Gosong maksudnya Wesley Diwalik bergosong bahasa santai tenang iso. Masalah gosong ora kaya sing packing. Packing lagi pisan disalah-salah no. ya gosong terus gak iki piye maksudnya iki wis gosong ndak iso tak sajen bro Sajen bro. Mulai jam loro. Olah jam loro lho. Nek olah-olah kudu jam loro. Aja jam 5 lagi olah-olah. Baleni kuwi nek mergawe. Aku wis tahu. Apa mak? Oh, kayak anake kalau. Ayo, mak, ayo mak. Ayo mak. Nah, oke bro, iki sing terakhir, jadi awake dhewe langsung bagekno, ya magrib dhisik lagi bagekno. Oke? Tahu. Nah. Sabar lho tadi iki. Kesel Purano? Ndak capek. Abi ge ora tem orek telur kae kesel di. Kesel ora. Ora. Karo buah 10 kilo. Ndok sak kracuk. Soalnya nganggone 10 kilo. Iki dan iki kan cuma nganggo 3 kilo tok. Nek aku ning tim super nek kesel. Iya. Kayak gak kesel. Iya mah lho mek rame popo. Karena gak kesel dasem tak kayak kamera kau ngeplok dhewe. Nah, iki wis teko cepu yo. Iki enek perang bungkus. Wah, gak ngitung sih. Berapa, Pak? 1000 kurang yo 1000 bungkus. Ayo sebenarnya. Pemain kalau. Nggih. Pak Mas, bae. Nggih. Terima Pak. Bae, Pak. Nggih. Dengan paringi, Pak. Bah. Bah. Ayo, Pak. Bah. Iki bapak kok kayak iki. Dua, Pak. Nggih. Wes, Pak. Halo. Bae. Omelet telur, omelet super. Cepat deh. Ya wes. Nah, kalau wis ben dorene. Sabar Pak, tenang. Nyuwun nyuwun tambah 3 melih. 3 melih. Monggo. Kayak bapak iki. Jangan tahan. Jangan tahan. Omelet telur. Nah, Ayo nak. Bae, Pak Kecang ada bae kan. Niku Mas. Pokoknya kesini Pak. Oh iya. Aing. Pak nyuwun sewu. Nyuwun review nih, Pak. Niki masakane rencang-rencang pripun? Rasane pripun? aneh Mas. Pripun? Kasinan saite. Kasinan saite. Lah iki berarti sekudek kowe ndek mangki. Iki delok set lho. Aku neh. Kak bro. Bapak kan ben jajal bapak. Bapak paling cangkas kok. Tapi wonten sing asin wonten sing mboten, Pak. Niki Nah, enak nih. bapak kan bapak iki bapak jualan. Kepangan no. Tidak langsung Pak. Saya roti pangan. Nggih, matur suwun Pak. Nggih, matur suwun. Wes, main lagi. Tapang. Yo ke Tapang. Tapang. Tapang yo. Yuk. Lanjutan di be. Oke, lanjut. Golek coy, iki karena apa lumayan letek ini ya, grimis jadi jarang ini wong sing apa ning ngene iki. Jadi kene tetep mubeng golek. Ya lanjut ya. Let's go. Kayak lagi biasa bapak-bapak kusir. Ayo.
Ayo, ayo Pak. Damai. Nono. No. Masih ada motor. Ayo Pak, kau gimana Pak? Masih jarane diundang lho. Yang metu loro, Mas. Paringi. Yang metu loro. Ya wis piro ngene? Wis ben wis. Dia sing medal kali. Sing sama aku loro demeng. Sing arek. Oh, sing arek tinggal enggak mau. Gali. Enggak mau gua. Kali, Pak. Yo, Lanjut. gak nek gak loro nek. Pripun? Yo. Oh kurang. Nggih. Monggo. Yo wis karo ning taman yo. Nggih, Pak, samping. Yo. Jangan enggak wong. Oh, nggih. Kali loro. Nggih, kali nggih. Turun, Mas. Nggih, sami-sami, Pak. Wis sing terakhir karo ngono Taman Sepadang pisan penutupan yo. Pak monggo, Pak. Kenapa cemilan? Bor, satu bor. Oke. Terima kasih Mas ya. Sami-sami monggo. Terima kasih Mas. Sami-sami. Oke. Ibu bos entar. Kok iso? Nggih, sami-sami, Pak. Ya wis mungkin cukup. Ya wis mungkin cukup semono bro konten awake dhewe ae cepet pe. Ya wis mungkin cukup semono bro konten awake dhewe. Terima kasih nonton, jangan lupa komen dan subscribe. Super pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.